Manakah kini jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Tak sedih menyendiri, berselimut sunyi, selalu mencari malam semakin gelap tanpa kau sang rembulan, bintang sepi berkurang tanpa kau sang rembulan. Bulan di manakah kini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Berkata bulan masih ada dan menanti bintang dengan penuh daban. Ku yakin bulan juga gelisah merana dan menanggung bintang dengan penuh damban. Bulan bintang pun merindukanmu. Bulan di manakah kini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Bintang sedih menyendiri, berselimut sunyi, selalu mencari malam semakin gelap tanpa kau sang rembulan, bintang sedih berkurang tanpa kau sang rembulan. Bulan di manakah kini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Berkata bulan masih ada dan menanti bintang dengan penuh daban. Ku yakin bulan juga gelisah merana dan menanggung bintang
bintang dengan penuh damba bulan bintang pun merindukanmu bulan di manakah kini jangan kau sembunyi tampakkanlah diri bintang sedih menyendiri berselimut sunyi selalu mencari malam semakin gelap tanpa kau sang rembulan bintang sedih berkurang tanpa kau sang rembulan bulan di manakah kini jangan kau sembunyi tampakkanlah diri bulan kemana kau berada. Alhamdulillah Mbak Ibu Bapak ing kelekan mriko saestu kanji wajahnya Mbak bagaikan rembulan semua. Ya, betul ya Mas ya. Alhamdulillah sahabat kita memang soulmate mencorong. Ya sarang-sarang bekerja sama kita kompak alhamdulillah bisa bersatu. Ya udah ngono lho kadang kalau iya barengan iya biasanya warna-warna idola ini warna-warna ngono Mbak nggih. Baik, barengan sahabat kita tentunya bareng Al-Quna satu kita yang oke punya tadi ada request dari sahabat bersabarlah. Ada. Akhirnya pun bersabar jadi dia gak mampu katanya. Aku wis manut dirimu. Nggih. Pun terang mawon niki kadang-kadang wih niki pangertosan kadang napa ingkang katuraken sing pundi Pak Cid cobi tolong. Oh, makasih loh Mas. Nggih. Enten iki lho pangertosan, Mbak. Mas Ji, tolong Mas Ji, niku Mas Ji. Nggih. Matur suwun, Pak. Nggih. Wah, tenan. Opae. Oh, opae nyuwun lagu napa, Pak? Nah, wis. Sak jalukmu. Sanggarekmu kok sak jalukmu anak kleru aku. Nggih. Nggih. Loh, dan ini foto, saya sudah nih. Foto saya sudah nih. Wow. Oh ngaten, jinjing Pak, Bun, monggo dipun sekecaken ngantos poranipun ngaten nggih. Mbak Cid, monggo. Niki ingkang kasuwun nggih niku wau. Niki masalahipun bersabarlah dulu ngaten nggih. Oh ngaten. Kepareng panjuranipun lumantar seratan ingkang kula sampun kula tampi kelenggahan siang mriku ugi ndadosaken penggalih wonten ing ngarsa jenengan Bapak Ibu mriku sama waos piyambak yang bawah sendiri. Oh iya. Oke, bersabarlah. Yuk. Kok rame dhewe ya Mas? Oh, masih selfie tadi kok. Oh, selfie. Oh, ada rekan yang ngemil ya Mas ya? Oh, video call-nya. Duh, oh, apa kono Kang ganti haluan. Diucapkan selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bareng Al-Quna ya Mas? Iya. Betul, Mbak Cid. Ini pagi apa siang toh? Masih, halo, ada di sana. Hai. Ya. Pasti dia. Wes seru Mas. Iya, 20.000 loh Mas. Pisan toh ya, sak jepretan toh. Oh, Kak jepret dong. Ada yang video call dari rekannya Mas. Masih. Ya itu foto Mas. Ya. Angger ora digo denden tikus ono ora apa-apa aku. Wih kok yo ngono to. Sampun, cok, yuk. Apa to Kang? Nyata wae.
tembannya sudah Mas. Ada bersabarlah. Bersabarlah, orang yang bersabar kekasih Allah. Allah, betul sekali. Iya bener. Kayak aku, kayak Kang Ji yo sabar Mas. Bersabar tenan alhamdulillah. Kang Ji tipe-tipenya orang yang paling sabar. Sabar. Dari raut wajah kan orang sabar dia. Yo ora sabar Mas. Lah apa Mbak? Melas. Kok melas toh? Ora, sangat-sangat bersabar dia untuk mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Ya, monggo didaramnya juga tidak boleh. Tambah satu lagi juga boleh. Enggak. Oke, langsung dikasih. Makasih. Makasih loh Mbak Cid. Bersabarlah. Satu request dari beliaunya, Ibu ingkang kepareng lumantar seratan ingkang sampun kula tampi, pokoknya sing jek anget-anget aja lali. Oh. Sing anget ya apane? Lagune Mas ngaten nggih. Mula ing kelenggan mriku ing kalih angkarantu titi laksanipun dawuhipun pinang penganten. Alhamdulillah rabbil alamin. Semoga menika garu pasangan nggih sampun dipun sediaken. Lah ngeten iki lho pangertosan saking Kadang Pramuladi suka makarya apa sing kanggo ubo rampen menika sampun dipun samaktaken kinarya jangkepipun regengipun wonten ing kelenggan siang punika. Monggo Mbak Ida niki wonten oh ngaten nggih diaturna. Tapi sak pinten Mas Jab letak nyobi niki bismillahirrahmanirrahim kalih angkarantu menika nggih. Hanjera ingkang puspi tarum kasiliring sami rono hampere sekal kula nek kemutan niki kula dalem menas ya Mbak ngoten nggih. Nggih pun kirang prayogi yen to kalarut-larut dadosaken mriku kirang saenipun ngoten iki kadang sedaya nggih. Monggo Mbak Ida niki kirang prayogi amargi punapa kula nek kemutan kula lanjut kula nangis ya Mbak. Piye to Mas? Nggih. Niki nek kula lanjut kula nangis ya Mbak. Brebes Lah kok milih. iso to? Lah ora apa. Oh, tak kira ndek cerita dhewe ngono lho Mas. Mboten. Ngapain lho. Leci ya. Nggih. Saestu mengki kirang prayogi, kirang pas ngaten iki. Monggo enggal katuraken wontenipun langgamipun lewung Coka Piarasa. Oh menika lali janjine. Dasane piyantunipun lewung niku dados lali janjine.
Cengkok. Gendep ya ketok. Cengkok enek saithik nggih. Heeh. Kerasa ya, Mas. Ah ya krasa aku ngrembug cengkok saithik ngono ki nek aku ki ya. Maklum Mas, lek bengi udan lho. Oh, udanan. Kowe udanan. Oh, gak lho Mas. Bapakno to son. Nak anu ki aja mbok apa-apakno to. Ya bener nek mbok gonceng ki ya gonceng ora apa-apa. Kok ya mbok enggak nang teben. Piye to? Maksudnya tinggal nang teben kuwi lek dalan sing nggon sing menak ngono lho. Iya, iki kaji tenahe sembuh lek sing menak ngono lho lek. Lek itu masamu ndek kapan nang labi. Lah wae lek ku ora to. Mbok lekmu ki. Piye to? Malah tukaran dhewe. Oh lek Parsi. Aja. Iya ta. Ora ana sing manani ning kene kok. Oh ngono. Muga Parsi ki maknane ki elek. Ngono. Apa ta? Ora usah tak didohno. Iki padha ngerti kowe ya ngerti. Kowe jare lulusan pondok. Lho ngono ta. Kok iso aku ki ya wis pondok nek tapi ya pondok bersalin. Apa pondok bersalin? Lho, sampean bersalin ta, Mas? Bersalin ndak meng nang nguri kono lho. Oh, bersalin, saling lambi. Iya. Cimek pi, arcing demek pipi ngono. Enek. Iya. Monggo. Janjane koe nek Mbak Eka ya? Oh. Mbak sini? Eka sih. Oh, Mbak Eka. Eka sih ada lo. Aku ini lali. Ya, lek Ji. Eka sian deh. Oleh aku ngerapi lek kuwi iki ya. Dadi
Rada suwi dadi aku ya lali ngono. Rada suwi. Rada suwi ki piye to? Maksud iki gak ketemu ki rada suwi ngono. Gak ketemu. Hah? Lho, padha. Padha Mbak Ida. Ida ayu komang. Oh, no. Hah? Ya ngono. Tukang basike ya ngono lho, Mas. Lah iya, sajoke kok brune. Rambutnya gayane digondrong. Bose iki lho, Mas Jumari. Yen bose kuwi to, Mas. Tenan pokoke. Mudak putih saiki. Lah delok entok saiki mudak putih lho. Rambut. Gaya baru lho, Kak. Ya Allah. Aku sing tak anu ki ku lho kancaku ya rada ngendelno to, sing tukang ketipung kuwi. Iya, nyapa. Mas Ri, lah kowe gak tau tumo nang ndi ngono. Nang omah. Loh, terus lah kowe kadek ndak putih. Apa gak tau ning sawah ngono. Aku ki ya ning sawah jane, mosok ndak putih aku ngono kan kok Mas Bari ki muni ngono kuwi. Lah, bosok ngono ke wong putih rambutnya piye terus e. Ayo. Terus kowe iki padha karo ngejlekno aku sabar. Sabar, wong sabar. Wong sabar ki dikasih Gusti Allah ngono. Enek dalile innallaha ma'as sabirin. Oh, innallaha ma'as sabirin. Oh iya, ketoke oleh mondok ya lulus ya. Aku ki dalil jenenge dalil ki al insanu makhluk khotok wa nisyan kuwi. Kuwi aku ya ngerti dalile karo kuwi. Maknane kuwi. Maknane piye to? Menungso panggonan lali lan luput. Ngono kuwi dadi ki aja mbok paidu nek wong apa ki jenenge wong lali. Kowe kan nek granu lho lali. Diomong kon nggawa kuwi iki, kon nggawa kupluk, nek anu ki burake lali ngono kuwi. Oh ngono. Nah, kuduke kuwi ngono. Oh. Nek kowe lali ngucang bojoku kuwi, kowe tak njaluk dipowentung kowe. Kowe. Tenan kuwi ya aja mbok baleni neh, mbok gonceng nang andang ngono kae bojomu kuwi. Ya Allah, tahu to lek lah. Bojone kuwi gedene ra ukur. Terus piye? Joke kuwi lho, joke kuwi yo gak sedeng. Ora sedeng. Heeh. Dadi ke arep coblosan lurah kuwi lho. Heeh. Kuwi ngono ditumpakno andang. Ya Allah. Andang ki apa to? Andang kuwi sing go kalau apa mek jagung, mek anu kuwi lho dikeki sing guri dikeki egrengan. Ora ro. Ya Allah kowe kuwi wong ditonduk, Nduk. Lah iki sing genah ngono lho. Kowe kuwi pol nang omahmu kuwi lah dadan. Ya nek anu ki nek wong go egreng ben kuwi diingeti ngono kok. Aku nek kluthuk ngene iki ya ngerti to. Oh, kluthuk. Andang ki apa ngono. Ya padha kluthuk kuwi wis lah. Wis padha. Ayo Nduk diterusno. Janjane kowe janjine sampun monggo Mas MC. Matur gunge panuwun menika Mbak Ida, katur wonten ngarsa jenengan nyareng kirawipun Bapak Ibu gunge panuwun dipun sekecaken nggih dipun menangkah ngoten iki. Menika lali janjine ana ing Tawang Mangu golek apa Kang Ci kala wau dipun sukana menika Mas, anu Mbak, sukana Mas Ci Mbak Ida, cobi niku kersanipun dipun agem. Menika saking kadang-kadang mobil saking Pramuladi Suko Makarya ngersakno lagunipun apa Kang Ci diatur. Nggih, mobil berarti nglantunaken swantenipun nggih dipun semanggaken. Jian Kang Ci ngoten iki lho. Kala wau ugi wonten pamudhutan Kang. Pripun? Mobil wonten saking kadang wonten nggih. Nggih Kang Mas. Napa kasuwun Bapak umpami? Napa cokot boyo? Sing keri cokot boyo, sing keri dicokot kon jaba
kae tuh cokot boyo. Alah. Adung tak makno tenanan nih cokot kon jopo. Ya. Nggih. Wong ngaten, nggih. Ya pun niki nuansakan religi nggih suwun kalian kadang kula nggih. Pun niku cokot boyo leres Mas nggih. Kedap. Dan niki cokot boyo nembe tuki. Buatan guyon Mas Gun. Mungkin dikira tenan nggih. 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 Niki kemot lagu niki. Niki kula browsing mboten medal ya. Keluar Mas. Sebutin sing kathah. Saestu. Nyuwun pamunten, kok mboten ateges nyuwun anu mboten Mas. Nggih niki kok anu mboten. Niki kula gantos sing litune mboten napa nggih Mas nggih. Senes cokot boyo mboten napa nggih. Nggih pun ya. Ayo Mbak Cid. Napa? Cokot boyo? Ya kula gak kena iki. Nggih. Coba ya pun monggo niki sing ransakan religi seimbangane niku lagunipun ingkang kepareng. Lintune napa Mas? Selain cokot boyo napa? Perahu layar. Nggih. Nggih pun. Akhiripun laras boyone kan teng layar, perahu layar. Nggih. Kelingan wilbut teng laut. Laut iya. Maksudnya kan berlayar enten peraune, maksudnya di bawahnya itu kan ada boyone. Enten boyone. Oh, masa laut ki kan? Lho. Aku ki lo tau ngerti lambemu yo oso karek aku to kok sok. Aku ki tau ngerti neng laut ki. Aku ki tau liwat laut kok tidak. Mosok Bah boyo neng laut, bah boyo neng anu kok nyapa to sok. Sok. Yo cerewet iki lho ya. Yo monggo diaturno Mbak Cid mriko nggih perahu layar ingkang kasuwun. Nggih pun monggo Mas. Pun mboten napa. Nggih. Madhapipun napa Mas? Oh kelingan Bojonegoro. Perahu layar. Mandhape. Ngoten niku nggih pun. Guyon Mas. Perahu layar mandhape yo ning banyu to Mas. Terus cokot boyo. Iki cokot iki boyone iki. Ayo Mas.